Renemekan Gusti gelung reno sak sekarnya sampun nilar dhateng kula. Ha iki lek kene sing warai kesenatan. Sing warai aku ngrasake abot iki kene iki. Kok dadi aku entuk sasmita kaya ngono ya, Brantawati. Kowe mau kramas ora to? Inggih iki lho, ambune kaya cem-ceman. Mbok menawi namung dereng kula jungkati. Kersanipun menapa ki lurah kok lajeng rangkul dhateng kula? Menapa saderengipun seda ngersakaken kabetahan batos kaliyan kula. Aja ngawur kowe. Aja ngawur kowe. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho? Ora kena. Hah? Aku ra seneng nek ngomong kaya ngono terus gorek rongeh karo atine Petro. Tak anggap aku ki mung urip ki butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kok terus ajak-ajak ora. Ono anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku wis lowo iki. Ngaturaken panjenengan menika kados mekaten Rama kula mboten saged dipun tilar jengandika Kanjeng Rama menika namung impen kemawon Kanjeng Rama sampun ngantos seda ya sae ngene wae upama aku dipesthekke mati lantaran sasmita impen mau tak lakonane ning ngene nek patine Petruk iki pati sing apik aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijangka dening wong liya. Petruk isih jumangkah, isih iso ngrembyahake tanganku, bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae. Sing jeneng cacing ae kepidak menungso ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungso? Menungso kuwi duwe perasaan, nek ana sing arep mateni karo Petruk ya saiso-iso bangga. Saiso bangga nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu nek wis dijagal dibleh aku pasrah rekat lampahing rata tanpa antara prateng suku ning argeram kang tumingal Ram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paribasami Balwacana. Praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni karya kagiat kula Petruk kanthong bala wau. Durna panalingane lumajaring ratri pinanggak jangkanira kapisanan
aning perang Bratayuda mboten mangling Peremban Durna ingkang rawuh. Oh iya Petruk, aku sing prapta ning papan kene. Iki omahmu Petruk? Nggih. Oh ya wis memper karo wujudanmu. Kowe wong kere gedibal 17 wong elek nyala mripat kowe Wanakawan iki mung batur, kowe iki mung wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun saontene, Mbah. Mula saontene ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Betul lajeng angkah sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, simbah rawuh mriki niku keparenge pripun? Oh, ngene ya, Petruk. Aku prapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman pegebluk, Petruk. Oh, ketaman pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat seranane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Syarat seranane napa? Syarat serane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya Petruk. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa. Terus tumbale sinten merban? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Prapta aku nang papan kene iki wigati bakal bondo tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon negara Ngastina. Jumbuh karo dawing-dawing kang tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waluya nirmala temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petruk, mula kowe manut tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kanan negara Ngastina para kan Petruk. Kong wonten dawuh Bapa Candhak. Saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Ki yo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nrajang Kurawa. Rasa engko bagus milang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klewetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa? Lho aku ki ora ngerti kondange piye. Lakon apa-apa ki Petruk ki nek metu sore Glutra Kurawa, tur durung tau menang karo Petruk. Mundur kono. Kula kuwatir. Rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe isih enom isih ombo jangkamu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel nang jero men aku semangat. Lagunipun sinten? Wo, cairan nyeni blas. Didi Kempit, anu Didi Kempot. Nggih. Mundur kono. Nggih, ngestaken dawuh. Kula mboten tumut. Rasa, pokoke kowe kari nyanyi Bapak. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nuwun sewu, Mbah. Lah aku dadi kula tak nyuwun prisa karo sampeyan. Nek pancen Petruk kudu dadi Sarakrana tumbale negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nuwun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspra. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngandhake jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki ngerti-ngerti swara ana Durna, oh ngilahing. Awigna natus tidam. Begawan Durna, ngerti ya? Ulun ingkang prapta lan ngejawantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngastina bisa waluya nirmala temajati, nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis, ngono ya. Ulun kondur makayangan. Mleper terus mak glondeng. Lho. Mak glondeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur seng, nabrak seng dewane. Oh, nggih to. Heeh. Ini rak mestine panjenengan prisa kayangane ngendi. Lah wong jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba.
Mula kowe rasa dadakaken gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti bakal tak rampungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jagarin. Upamane kula menika manuk mang oyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha bocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhun nek ora bakal wedi. Nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dereng pangaring Begawan Durna. Aja kelakon tak tibani Jaya Kawijayan. Kelakon dadi bantane negara yo Gwajul Rai. Ora wis omong karo sampeyan to. Nek omong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu Adipati harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng ngomong saking cepet iki ra ya sok kualik bareng to. Kartosiwa, Kartomarmo. Kartomarmo, nuwun paringan dawuh. Petruk dicekel, bondo tangane krincong sikile bagi pakunjaran. Ora iso nyekel Petruk, gunane apa? Katane Jaya Kawijayan. Sedika ngistaken dawuh, mangkat li. Nur iki Paman Sengkuni. Petruk ora manut. Tumbak juga wetone Petruk.
mati ya. Bapak kuwi Petra berguguk utawa waton ora gelem dibaya ning negara Ngastina. Malah Kurawa bubar mawut ora karu-karuan. Nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Merga saka pokal gawene Petra kantong bolong. Kowe ora iso nyekel Petra. Ora jumbo kono sago karo Begawan Durna. Ah, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susuhe nyangen tak jaluk. Kabeh tak duwe tak jaluk kabeh. Wah. Kayane ra jejer daratan lho anyepe kaya ngene. Wah. Yo wis semingkira. Wah, Petro, aku sing teka. Petro rasa dadi kabari kowe teka. Jlek langsung kok seret Petro. Lah boncok ana bare tata. Wong kok arep nyekel kok dikabari. Atene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Ha Selasa esuk wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho, langsung wae. Yo, paranane Petro. Ngaturke bekti kula kunjuk Den. Yo Petro tak tombo. Enten apa? Kok sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Monggo kula ning bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro, kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpeki karo kowe. Terus aku kon nyekel kowe. Maksude? Aku tak didhawuhi supaya mbodo tanganmu ngrincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina, Petro. Aku njaluk ngapura. Yen to anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku, guruku kudu tak istokake. Mula aku kudu mentolo mbondo karo kowe, Petro. Aku njaluk ngapura. Rek ayar kaya ndara sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malan kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walesane Werkudara karo Petro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa kok apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh ro bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok dadi iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tok sendikani. Werkudara kae pateni terus tok sendikani.
Apa mbok anggap bener? Hah? Apa wis bener gawe turno? Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petruk kae sapa? Petruk ki piye? Petruk ki kaya ngono, Petruk kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut. Apa sampean iku rumangsa sampean sing ngekaki ilmu kabeh Durna? Heeh. Sing ngekaki kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing ngekaki ilmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning ndi papan, mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan, ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngele ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane ndleming. Ndleming dengkulmu mlocot kuwi. Iki ora ndleming iki serius. Wose kowe gelem tak bondo apa ora? Petro menungso ae, Den. Arep sampean pun tegel kali kula temo nek mang bondo. Kula emo nek dibondo. Ora gelem Pak Bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun sakniki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo dijajali. Wah, edan ora edan, serius iki. Arep awake gedhe kowe, ning kowe gedhe glombior. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe yo kae nek men glombior, apa? Apa arep didratke ngono ya ra. Cilik iki nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Tidak modal. Wis nek ra mlayu cilaka iki. Aduh edan andura Werkudara ling kowe tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Lompat kali doyak kali. Doyak lompat kali. Lompat bot, lompat kono. Wah ora. Aduh. Ada siapa. Sare. Iki rak Petruk to. Pandang tekan kono yo. Petruk. Ponokawan. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungun apa? Krungu kula niku Petruk iki. 12 ngono. Sampeyan ngendika ora nganggo kanu to, apa jenenge iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suarane. Mesti lho iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kuwi. Ayo kaya kanca. Ora ngusik. Kowe kok teko-teko nglikar ki ngopo? Ah, malah kepasang Yogya katujuh ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula ning bingung. Lho. Kowe kok terus nangis iki ngopo?
Lho nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Ora sengit takone ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah rak ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kowe to? Nggih. Lah ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi Parang Kusuma? Lah kowe le sesire kok neng kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kualik. Kaya aja edan kaya niki ora entuk lanange negara. Ya, nggih. Menawi isih ana sing dodol tesih. Ora entuk ya ora entuk. Kok takok aja dodol ora. Bareng niku. Kula niku ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak leboki pakunjaran mergo ngestina ke Taman Pegebluk. Agane Durna sing muni ngoten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah. Kurawa tak ajar. Nggih. Kartomarma kalah. Satama kalah. Dursasana mlayu, Durmagati mlayu, Ditraksa ditraksi mlayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampeyan niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa mawon nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Lah sampean le dolan kurang adoh sampeyan niku. Terus. Jluk. Apa kuwi? Mangkir yen to. Aku senengane nek ngono aku wegah lho, senengane aku negati ngono emoh aku. Jlek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Ha sampeyan ngerti ta? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Barata kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampeyan ning ngendika? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, bar kuwi tak tapuk. Ya ora nesu, ngono senengane nesu ora. Ndara Werkudara niku jebul dadi kongonane Bengawan Durna. Werkudara kuwi. Ah, sip. Ngoten niku. Suasanane niku kecekel ngoten lho. Iya. Ha nggih Werkudara niku Petruk. Kula Den, kowe manut tak rangket tanganmu. Hak grincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho. Aku dadi karep wis kok nesu kaya Ndara Baladewa nika. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi kali kula, aming sak kula kok. Lah iya. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara, kira-kira tetep kudu tak rangket. Lho nek pancen ajeng ngrangket kula, kepeksane kula wani karo sampean. Yo tambah lara. Jiyes. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Moh aku omong karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke iki maksude ngono lho. Mlumpat. Ha nggih. Mlumpat niku karo nendang kula. Lah tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang ki beda. Mula penemune wong sing nampa swaramu mau, sikile duncalke iki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi. Nendang. Werkudara nendang. Terus kula mlayu ngalor tutke mlayu. Mlayu ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor, nggih. Ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku
upamane kula niku Dayandara Werkudara. Oh lah. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Kuwi upama padha karo aku ngono. Padha-padha lekere ngono wis tak. Dislatak. Nggih. Ngaten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndrawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinu Ndrawati ngendika, "Lho, sikile iki bisa apa piye?" Ngoten iki. Lau ngoten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara. Lha ditulungi nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu katentreman. Wahyu katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki wahyu katentreman iki. Kok aja mbadar iki to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tur gunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cange. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sapa kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten napa-napa. Sakarepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Aku ora wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ka ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk, nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep tapa broto Arsemedi. Ora rak ngaten ayo. Kowe minggat sik kono. Ayo weteng niku ora iso dijongo niku matus wonten kok ya. Edian. Kowe iki mangan apa ya, Petruk? Ora umum. Nek ora tak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ical wujuding pedhel ana ki lho ora Petruk kantong bolong. Petruk kok sik to? Kok kumo lancang.
Iki. Kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude, kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh. Masalahe apa? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Wrantawati niku ayu putra panjenengan niku ayu wis ora. Wrantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samana persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilaka gah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gal. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilaka. Petro edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka Pedhel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene nek digawa Werkudara manuta ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petro. Mboten. Awak antemi ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mriki tok mriki nang omah kok gake petel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora. Gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos ki Lurah. Wah, mrene mampir ditono. Jiar. Kok wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja nggugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manuta. Oh iya, ngestakaken dawuh sinuwun. Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut ya angel. Yen ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku ya nganggo moh barang kok langsung pasrah rak ya ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Itu, Nun. Gowo ning Astina aja kumbi aja selap. Pun derek mati urip derek sampeyan kula pokoke. Kati yubeng angin sumyak swaraning rengyan samirana mawar kulawan riris lumrang gandaning puspita
Karenggan Udyanira sang Dijawara mrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang ler tandure sing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita amung Sanghyang Pratangga pati jemdul saking Brang Wetan kalingame sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan diwasana wau kawusa wancine wis ngancik goro Sukar Manggara tumbak mento tete kalapa sumawer cita anggara rakata utama esa Respati mintono Eka dwi tri catur panca Sat sapta hasta nawadasa apa pertandaan ingkang goro-goro nalika semanten mungkin arya ngurmati wijine Patpunakawan kelar Semar garing pitur Sumangura Bagong ingkang samwejekan madani Raramba wijina Sanggara Patpunakawan medal tlatah ngayuja karta
sumeng pura. Wah. Anding jaratan kok ya. Oh iya wis bener. Kula kok rasane kok atus men. Gamelanku dituthuk ya kaya ora nyuwara. Wah, ayo kecandhak. Nggih, mboten dados menapa. Wasipun sampun kelampan kula sowan sak rombongan. Ujubipun winangkani pamudhutipun para bapak-bapak, dawuhipun para bapak-bapak panitia ingkang sampun kepareng nimbali dhateng kula sak rombongan. Dalu menika kula ingkang medal rumiyin awit Petruk kula tenggo-tenggo mboten muncul. Mula kula nyuwun pangapunten menawi kula ingkang ngrumiyini sowan ngersanipun para lenggah. Mbok menawi wonten ingkang ngraosi dhateng kula, lho kae piye kae karepe dalange kok ora Petruk piye? Nyalahi peraturan mboten wonten salan-salan peraturan. Gara-gara menika mboten kudu Petruk. Gareng ya kena, Bagong ya kena. Malah kala mangsa nek cara biyen cara simbah-simbah biyen iringane sampak nane tak dendeng tundening nang nang tak dendeng keblak kuntak titi tundha gagate ngarang ngoten nika. Ning saniki nek dienggo ya mbubarke wong delok. Mila mboten sadi. Ya ora kok jeneng niku. Le ngenteni suluke iki dadi gali-gali ngoten nika terus marahi suwi. Mula anut karo jaman kelakone kemawon. Ya kadang kala ya kula nggih wong niki gumantung gon-gonane. Nek sing ngersake klasik ya kula tokke. Kaya sing ngersake mesti kula tokke mboten pripun. Rasa dadak perlu piye-piye. Nek kedah medal. Oke siap. Langsung tak tokke. Semar tak tokke sikik maksude. Matur nuwun. Neng nang nembang sing kepenak. Wancine gara-gara jam 2 mangke wayang menika jam 1:30 jam 1 paripurna. Dados mangke wonten ingkang ngusul jam 5. Mboten napa-napa kula turuti kula menika tresna kalian para penonton kok kula turuti. Mangke kula jam 4 tak medhak, mangke kula setel kitip dumugi jam 5. Kok kowe, Wer? Heeh, Petruk ora teko wae. Petruk absen. Nganti saya ini ora ketok berarti bocahe pancen niate ora teko gara-gara. Wis ora apa-apa ora digagas. Gara-gara wong loro ya jalan, kowe karo aku ya mlaku. Ha iya. Apa kowe entuk kabar saka Petruk? Petruk ngopo? Apa masuk angin? Apa lara? Nek lara ayo do ditiliki. Hah? Ditiliki kok ditiliki. Dijenguk, ayo. Dibesuk, besuk apa sekarang? Ayo besuk. Tegese ditileki. Ayo, Mbak. Ora Petruk ora ana kabar apa-apa kok. Ya mbok menawa engko majedul, alhamdulillah dene ora. Ya wis dirampungi wong loro. Sowan menyang endi ra iki? Ngalang. Oh, tanggane desa Mujur. Wus. Ngalang iki desa. Iki desa Ngalang, Kecamatan Gedangsari. Oh, Gedangsari. Tanggal 21 Juli, Tru. Ya, reng. Heeh. Nang ngendi Gedangsari? Oh iya. Ki mau Pak Lurah wis kirim SMS karo aku kon biyawarakake. Wah iya. Dinane apa? Ora usah takon dina tanggale wae dileki. Ya. Sesuk bengi nang Bandung. Weh. Kumaha damang? Wah, Bandung Jawa Barat, Bandung Pelayan. Oh. Bandung Jawa Barat nggo ngopo? Kadoan. Iya. Yo ngaturke tembangan sing kepenak. Guyon-guyon maton sembrono parikna sembur-sembur atas loro dadi wasil loro dadi tuntas, Gong. Heeh. Ngaturke sapa sing iki panjenengane Pak Bagong nyuwun lagu Gubuk Asmara Selamat Ambalwarsa 1 Juli kagem Bapak Sunata saking Fuad Sound System. Wah, iki ketua panitiane ulang tahun. Ah iya, ya selamat ulang tahun Pak Sunata. Sugeng Ambalwarsa muga-muga pinaringan yuswa panjang, pinaringana rejeki ingkang matikel-tikel, ayem tentrem kulawarga sakinah mawaddah warahmah. Iya. Pinaringana
lancar rezekinipun lumantar pedamelanipun ugi pinaringana padhang lan lancar. Amin. Sing dikarepake. Heeh. Pak Sunata bareng karo Hari Bayangkara. Ah iya. 1 Juli. Heeh. Juni wis rampung nek? Wis rampung. Waduh. Juli yo dirampungke. Heeh. Juli engko rampung, Agustus dirampungke. Heeh. Kanca-kanca ya isih semangat Gogong, nyatane tak delok ngemburi ya ora ana sing merem. Ora ana sing ngantuk, babar blas kabeh ya do melek kabeh, ora ketang omongane wis ora cetha. Ning kabeh do melek kabeh. Sing dingklok kuwi dolanan HP. Oh. Paling ora ya video call. Ayo mbangane turu ra apik ngono kuwi. Payu pira gudhege? Ngono kuwi. Mbok wis to Gong, wis. Wis tobat tenan wonge wis tobat. Mbok genti liyane to, Pak. Aku tak nyuwun suarane Ori Sareng. Oh ya. Ket mau tak mime. Tak emane-man aja nyuwara engko tak nggo gara-gara. Ah iya. Ana kabeh do digunakake limbukan terus gara-gara nggunakake sapa? Carane wawan ki do wayu-wayu. Ah iya. Kudu nurake sing seger. Tinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagatar kene dongane engkong lir bawa sing pini panca apa toking ayam ono Mas Tunomo sidam karing bawana langgeng Mbuya pangling iki kaya Petruk ingkang sowan. Inggih Bu Kulun. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadana Bu Kulun. Nyaya Petruk ora dadi ngopo. Ana wigati apa dene kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Iwang Pikulun padha winenang angka kalih. Wale-wale menapa ngantos kula kedarang-darang sowan ngersanipun Bu Kulun menika estunipun wonten sambung rapetipun kalian gesang kula Bu Kulun. Mboten nganti kanyono-nyono lah kok Kurawa niku mbutuhke pati uripe Petruk. Jaran ngendikanipun Begawan Tuna, negari Ngastina menika ketaman pegebluk saged waluya nirmala temajati jati temamulya yen ditumbali nganggo kuwandaning Petruk. Lah mila kula ya emoh nek kon mati dadi tumbal niku lho mboten gelem upama kula menika dipun utawa kula menika wis entek umure kudu tekaning pati niku ya mati sing apik mboten kok dienggo tumbal niku ampun iya Panakawan. Ha tumuli kula mlajar dipun bujung Ndara Werkudara pinanggih sinuwun Ndarawati sinuwun Ndarawati paring dawuh kaliyan Petruk kowe tak tulungi ning gandeng dewa iki bakal matedhake kanugrahan ya kuwi wayu katentreman mula kowe tak tulungi kowe slamet aku tak gawe pewujudan Petruk saka pethelmu men Petruk sing saka pethel mau digawa dening para Kurawa wondene kowe mlayu ning jroning kowe mlayu aku njaluk ijol Kresna paring dawuh mengkono nggih kalawan kita nggih ijol golekna wayu katentreman mergo kuwi dibutuhke dening para Pandhawa ha
Tumuli kula melajar tebih mboten pikantuk petunjuk. Angel le basa iki suwe-suwe to. Saking Mbah Gogel Petro aja sembrono. Nggih, teng alas kula niku gresula. Ha wong jeneng arep nyelametke nyawa ya apa-apa disaguhi ning jane aku ora dong arep kepiye. Terus tumurune Begawan Salontara Gandharwa Raja Bali ke Gandharwa Maya. Bapak kula Jim Gandharwa Maya nggih paring dawuh kali kula ora usah kuwatir Petro tak getak saka kene sowana Sang Asih Prana. Lah niki kok sik wonten ming sik Prana tok. Asih teng pundi? Petro Asih Prana kuwi ulun. Nggih, nggih. Sowan nyuwun padha wenang kula nyuwun pituduh. Supados samangke saged kula nampi payu katentreman kinarya liru anggenipun Ndrawati sampun nylametaken gesangipun Petro. Petro. Kita bakal ulun paringi gendhaga isi wahyu katentreman. Angka sepisan. Dini angka loro kita mudhun ning jagat aja wujud kaya mengkono nanging bakal ulun dandani wujud sawijining satriya gagah. Oh nggih. Nganggo jeneng Jaka Lelana. Mbok Jaka Suwita mawon. Jaka Lelana Petro. Oh nggih. Terus sawise ngono kita jumujuga ning negara Ngastina. Kita matur kelawan Ratu Ngastina yen to kita kuwi ingkang momong Petruk yen Petruk disikara ning Ngastina kita ora trima. Oh ngoten. Iya. Sawise kita ngamuk ana ing Ngastina gendhaga mau paringna utawa caosna marang Nata Ndrawati isi wayu katentreman para kawan. Ana 3 perkara kewajiban ingkang kudu kita rampungi. Kira-kira kita sagu apa ora Petruk? Wah, sanget sagah, Pulun sanget sagah. Sarating pandam sumala madangi jroning pasaryan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiamanan kung sumungkem guling yen to pancen mengkono mara kita nderek kelawan ulun dandani sawise kaya mengkono kita mengko ulun paringi gendhaga isi wayu katentreman lan tumedhak ning negara Ngastina. Oh nggih ngestaken dawuh Bu Ulun. Ayo Petro monggo Bu Ulun kula derekaken. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Baudara Duryudana kakang kuwi
Pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis bisa kasembadan boyong Petruk. Petruk wis ora bakal bisa urip. Ya monggo labet karo negara Ngastina iki mau. Nganti kowe iso gawe padhang karo negara Ngastina. Jenengmu bakal tak tulis ana ing pundi Kakang? Kutagara negara Ngastina. Petruk pahlawanku. Senengane kok ming bombong karo wong. Lho niku tenan kok niku nyata. Nggih. Mula Petruk aja tak gondeli uripmu ya. Dina samengko kowe bakal diseksekake dening para priyagung lan Nayaka Punggawa kang padha rawuh ana ing Datraya negara Ngastina. Anak Prabu Duryudana dhewe bakal kawasa nugel janggamu. Oh sik. Durna bapakku. Duryudana kakangku senggune bapakku. Aku wis matur yen aku saguh boyong ning perkara aku kudu weruh padine Petruk aku ora mentolo aku njaluk pamit luwih dhisik metu saka Datulaya. Kangger menawi Werkudara mboten mentala. Amargi Werkudara menika sampun nganggep Petruk menika keluarganipun piyambak. Ning sami mboten prisa nek Petruk menika dadi pancatan ringking para Pandhawa. Kendhawu nggih. Petruk tumung kula Bapa Ngakasa Ibu Pertiwi. Dina samengko wis ditetepake kowe kudu dadi tumbal negara Ngastina. Mula ingsun pribadi ngebakal mungkasi uripmu. Sabet pedhang janggamu aja sambat mesti bakal tekaning pati. Yata laruta saking godha sang kara kula. Yen namata Sang Sri sigra ngasta wujuding bedama Sang Duryudana nalika semanten sigram nigas jane Lurah Petruk kanthong bolong parandene kalaning jagat gawaning para dewa. Pedhang dereng tumama janggane Lurah Petruk sampun salin wujud kaya wingi wujud pedhal. Dulu. Wonten dawuh. Sampeyan pendhita ajeng ngapusi kali kula. Lah, kula niku ya kaget. Wah, laguku karepe lha kok dadi wujud pedhel kaya ngene si ana sepete barang. Wah, kurang ajar Petruk pancen menungsa ora tatanan. Kurawa mung diapusi karo wujuding pedhel kaya ngaten iki pripun Dewate? Aduh, kula rak wis mbatin mesti eneng apa-apa. Biak. Nom-noman sapa? Yen sampeyan takon karo aku sing momong Petruk. Aku ingin tansah ngulatake laku jantraning Petruk jenengku Bambang Jaka Lelana. Sinuwun Ngastina, ratu ingkang mulang sarak, ratu ingkang hambek angkara budi candala, lupute apa momong aku Petruk. Teka mbok mateni bakal mbok dadekake tumbal. Jaka Lelana ora bakal nrimake perkara iki tak amuk negara Ngastina. Aku nek gelem kaya satriya ya ngleleng banget ya omongane. Ngerti kok? Iki Bambang Jaka Lelana. Sinuwun Ngastina wong kang mulang sarak. Wah ya wangen. Ndatarke dadi artis wae ya. Kaya iki lho. Ki pusakaku nek ora tak delikke, waduh. Sing mau nembok gawa tak sabet janggane ora wujud kuandaning Petruk nanging salah kedaden wujud pedhel ora pangling pedhele Petruk. Wow, apa yo
Ya ora percaya takono karo wong tuamu Begawan Durna. Malah Ngastina dina iki bedah saka pokal gawene manusa sing jeneng Jaka Lelana sing aku sing momong Petruk. Jaka Lelana ora nrimake Petruk dadi bangke ana ing negara Ngastina. Wonge ngamuk minggira dupakane Jaka Lelana. Iki sing jeneng Jaka Lelana dasar Kepranyata. Kowe sapa? Raden Werkudara. Ana hubungan apa karo Duryudana? Wah, satriya kok cangkeme. Wah, kowe Jaka Lelana dasar Kepranyata. Ayo, ndi Duryudana? Tangguh gatheng sirahe cangkeme. Prabu Duryudana to kasinggihan kok ora Bu. Lho kok bareng karo Werkudara? Yo. Werkudara saka Ngastina? Iya. Lah ngopo? Timbali Durna bapakku. Terus? Wah. Ayo terus piye? Didhawuhi won boyong Petruk. Petruk kok diboyong apa? Ngastina ketaman pegebluk. Apa ana pegebluk tenan? Urung ngerti. Terus Petruk tok boyong? Iya. Petruk digapake ning Ngastina? Dienggo tumbal. Wah. Petruk tekan Ngastina dipateni Duryudana. Dadi petel. Dadi petel? Iya. Wih lah kok elok temen. Mbuh. Nyatane ngono. Koko Prabu wonten jejaka ing ngenamipun Jaka Lelana. Nem-neman ingkang gagah ngamuk wonten negari Ngastina. Ngaku menawi menika ingkang ngomong Petruk tegesipun Petruk dipun mong dening Jaka Lelana. Midhangan Petruk dados tumbal. Jaka Lelana ngamuk sak mangke Ngastina bedah dening Jaka Lelana. Lho. Ngastina bedah? Ih, kasinggihan mekaten Kresna kakangku. Aku njaluk tulung Jaka Lelana patenana. Monggo miturut kaca paisan nak lirak-lirik. Nek aku mungsuh Jaka Lelana aku kalah. Jlampro temandan. Janaka kalah. Wah. Monggo kae sing dinceng ming wong loro. Sapa? Yai Prabu Duryudana karo kowe. Kowe sing boyong Petruk, Yai Prabu Duryudana sing mateni Petruk. Wis wong loro kuwi sing keluputan. Mesti kae ora bakal lelen ngoyak karo kowe Werkudara. Wah, dupak ora apa-apa. Ora apa-apa lah mbok tok taman iku Kupancanaka, Gada Rujak Pala, tok tamake kae ora apa-apa. Wong kae udu menungsa. Wah, kok Prabu kados pundi kok Prabu? Kula mboten saged, mboten saged. Kula mboten saged ngrencangi paduka menawi kula mangsa Jaka Lelana kula pejah. Sinten? Sinten ingkang saged mejahi Jaka Lelana? Wonten. Sinten? Gareng kaliyan Bagong. Ning panjenengan kedah nyuwun ngapura ngakoni nek panjenengan mateni Petruk. Piye Werkudara? Mbuh lah. Werkudara kok mbuh lah ki to ki. Wah, Werkudara ya kudu ngakoni yen kowe sing boyong Petruk. Wis nek ora ngono, wah lah mbok tekan ngendi wae kowe doyak karo Jaka Lelana Werkudara.
pipir kacang panjang tukang parkir tanah abang nembang bangane sepi ning dalan rak tetembangan ta ya ke iya supaya ora adem iya lagu ngendi iki mau lagu ngendi ngerti kowe lagu ngendi ora apa lek aku kok iki jenenge cipir kacang panjang iki lagu Jakarta Betawi Betawi iki lagune nek aku ya anu jenenge iki ini dia si jali-jali lagunya enak merdu sekali ini dia si jali-jali nah cak-cak sedikit tidak peduli sayang Lah Tuhan tidak ini dia si jali-jali dong. Aduh sayang Gunung Merapi. Gondang-gondang tekan gunung. Jujuk situ saja. Omongane nek esuk dan cebang-cebung sak penake dhewe. Bakti kula Ndara. Yo. Bakti kula Gus. Yo. Iki Gong. Ora ana apa-apa kok diparani Dara Werkudara iki. Mesti ade melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Datuloyo kok nganggo sabun. Aku iki kepleset nyoh tampan ana. Yes. Kowe ta sing ngepel nganggo sabun kae? Kana ngente. Hasanane ya kowe iki. Wah cilaka iki. Gareng. Udar. Semaur. Dalem Ndara. Bagong. Kowe barang. Wonten dawuh Den. Ndara kula, pengayoman kula. Ayah. Dadak ngrampek-ngrampek ora. Salah ya pateni kok ya. Aku ngene aku njaluk ngapura. Loh. Masalahe? Kowe ora ngerti. Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Loh. Lah Petro nang pundi? Petro tak gawa ning Ngastina. Terus jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pagebluk ilang. Petro tak pateni negara Ngastina, ning Petro ilang wujude Petro dadi petel. Wah. Lah terus Petro sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kau salah bro. Kau salah bro Petro piye? Kok dadi kowe kok Petro to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petro, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora sampeyan dhewe. Sampeyan niku bentarane Petro. Lah kok dadi Petro kok mang boyong? Kok sampeyan tegel-tegele? Petro didadekake tumbal, kok sampean kok ya mentala mateni karo Petro. Terus Petro saniki salah napa kula takon karo sampean? Wah, niki tetep mboten perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat, niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Itu jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki malih petrel. Nang Petro sing asli urung ketok. Terus Petro nanti. Ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Aku ora ngerti iki jur kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Kok tendang genti? Remuk aku ya. Gayamu sikile stik becik kowe kok aleman rang. Sing ngomong Petro ora trima. Lho. Apa Petro duwe tukang ngomong?
Sing momong Petruk jenenge Jaka Lelana. Wah, kepalan Jaka Tedhun ki. Udu. Jaka Lelana kok Jaka Tedhun. Jaka Lelana. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petruk. Yen kowe iso materi Jaka Lelana, gareng Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane. Petruk tak golekane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucap ning kababar dadi pangarti. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Sumpah diseseni jagat? Sumpah seseni jagat. Le, Ndarawarku Ndara wis sumpah. Jaka Lelana, dantemi pateni le. Yo. Kaya montok kan. Wadesa. Wah, cece sapa iki jenenge? Iki ana kelinci kok omong. Kelinci matamu. Menungso e padake kelinci. Weh, menungso to. Kok kaya tepung suarane to iki aku. Ana slilite kuwi untune kuwi. Slilit apa? Ah iya, kowe iki senengane pete kok. Ndelaki, meneng. Heeh. Ayo. Jiji gong slilit dijupuk kok diambu ora. Kowe slilit dijupuk kok diambu. Anggo ngetarani sapa kok? Wis rasa dadak gelo. Rasa dadak perang aku ora tro kowe. Petruk to? Petruk sapa? Aku Jaka Lelana. Wah, gue. Putus aku Jaka Lelana. Wah, ajar lho kowe. Petruk ta? Aja ngawur-gawur. Aku Jaka Lelana. Aku sing momong Petruk. Petruk tekaning pati, aku ora trimo. Kula Prabu Duryudana karo Raden Werkudara. Oh ya, dadi tekan kula. Saruke mambu bensin. Dua gelan kuno banget lho gong kuwi, asli. Tenan kuwi aku. Aku ijek cilik nang pinggir kotake bapakku senengane ngono kuwi mbiyen. Petruk iki ketara sarunge mambu bensin. Mbiyen wis duar wong sing tiba saka Amben barang blodhak. Ngelilir. Petruk ora sembrono tantra wis jam 4 kurang 10 lho gek wis. Ayo, ndak selat jenenge adem. Oh iya. Gara-gara ra melu. Saka ngendi to? Aku nek arep akrab karo kowe kok ora iso tak trek. Andasmu atos banget e. Nang wetenge malem kaya diantil. Ayo ngene iki lelakone. Sinuwun tresna endi? Akeh apa lenggahne kono? Kon tidak mrene, aku ana wigati. Aku kok gelem tak kongkon ta, Trek? Njaluk tulung. Oh iya, ya rasane kakane kok kon wirawiri. Piye, Petro? Pikantuk. Loh, ento. Ento. Ajar lho. Endi coba? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Kok bengi iki kok ngerol to reng.
Bakonge ra ndek swara mung sak. Aku mbak aku iso gonta ganti kok aku pokoke. Tak bukake pono kawan. Nggih, dibuka Ndoro. Panjalmaning Bathari Sri diwaning buga kondur marang negara Ngamarta. Joko Londo mau sapa? Kula. Kula gleleng. Wah, aku dicandak sikilku tok klekarke. Masalahe nendangi. Ndangi caidan. Ha sampeyan ajeng mateni kula kok. Saiki wis ora. Ya alhamdulillah nek wis ora. Lalu ngapura? Padha-padha. Ora basa, sami-sami. Wah. Kowe iki ngopo, Gong? Cenggulmu kuwi. Panjenengan jejeg nganggo pringgon sengel e. Awang ora ana apa-apa diantil kira. Kaya asik ngantil kowe iki. Asik dhukulmu mlocot ora. Ora Kudara. Nggih. Sesuk meneh nganggo itung-itung yen tumindak. Yo. Kurawa kae lho sajake kok kaya ora trima Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, meneng wak singkirne. Runtang runtung golek senjata pitulung tinemune sing dadi Joko Londo mau Petruk wong samestina geger mung mergo dipaeka karo wujude Petruk. Wah, mula sesuk aja gawe pitenah karo Petruk. Wong nandur bakal ngundhuh, wong cilik bakal ngulehake, wong utang bakal nyaur cerewet. Samadange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung Purwa Madya Wusana sampun paripurna lancar rancak niring sambikala. Mugi-mugi sadaya manggya wilujeng sarana tumurun ing wayu katentreman. Ingkang estunipun jebul wujudipun Sang Hyang Bathari Sri ingkang kundur angemong dhateng boga wonten ing papan mriki sageta gemah ripah loh jinawi murah sandang murah boga kebaing katentreman kebaing karukunan lan ingkang langkung prayogi mugi-mugi tansah nampi barokah samudayanipun saking Gusti Akarya jagat
Yo, Semar. Enten lepate kula sak kanca pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca nyuwun pangapunten. Jer saged kula namung kados mekaten menika menawi wonten duna dungkaping tanduk kiranging tata krami nyuwun pangapunten gandeng sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit. Ndara Werkudara. Dereke yo ngendak. Ha Petro kok ora ketok ya wis ora usah gagal Petro ngono malah dukani karo Semar. Lang-lang ing dia mangu mangungkung. Balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang bima sekti Koko Prabu Arjuna angayam wana tindhaing siadi mlebu jroning wana Langing cipta namung badhe pados tumruning kanugrahan Koko Prabu tindak dhateng pundi tanpa beda lawan sira Yayi niatku mung kepengin muktake kadang-kadangku para Pandhawa srana pun kakang gayuh wahyu nanging ora kanggo kaperluaning pribadining pun kakang bakal ndaturake marang kadangku para Pandhawa aduh Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung ewa semanten tasih katingal peteng paningalipun ingkang rayipun Arjuna Janaka kula wonten paring ngadhawuh yen sira siadi golek wahyu turut alas wahyu iki lungguhan semengko tibane ora ana ing wana kepareng paduka ayo to nyaketi miling-miling niti preksa kanan negara Ngastina merga tumrap pun kakang sarta pangertening pun kakang wahyu bakal tumiba laladan negara Ngastina mekaten Koko Prabu iya nah itu lho mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken ayo Arjuna kono kawon aja nang kengkeni nggih ngestaken dawuh para marek konten mayat pros mureres
Ridu mangawur-awur-wurahan ngarane ngajurit kong makuru gongso tetekaya butulawar panjiting turanggo esti wauta kocap datan kawuwus ngedal lumampah nenggina Tandrawati kadheraken ingkang rayi pananga Pandhawa Raden Arjuna miwah sanggya repat puna kawan catur nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng nenggih lampahipun Kelurahan Petruk kantong bolong bingung kengalangan sang kantong bolong wau Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik wong jeneng wong golek slamet ki apa-apa ya tak saguhi ora ketang bar kuwi terus aku bingung arep nendi monggo sinuwun Prabu Ndrawati paring dawuh njaluk ijol wujuding ya kuwi ing winastan wahyu katentreman lah terus arep golek nendi lho rumangsa kule mlaku aduh wis ora ngliwati pirang-pirang desa ngliwati alas lha kok dadi urungono tandha-tandha aku iso ketemu karo sing didhawuhke dening Sinuwun Ndrawati jan piye mongone aku mulih engko nek nganti ketemu Sinuwun Ndrawati Petruk nggih endi sing tok goleki apa wis ketemu nyuwun pangapunten Ndara mboten saged ngaturaken apa sing didhawuhke Ndara Kresna. Wo lah menclak kaya banyu tumempang godhong sintha. Ora wujud menungsa nanging ngucap kaya dhewe satu kewan jlek. Dadi celek. Ya nek dadi celek, nek ming dadi uret, ala cilaka. Monggo Sinuwun Ndrawati iki nek manabda mesti dadi nek paring dawuh mesti ana nyatane. Ya tolaruta saking Gudha Sang Kura kula. Yen amutusa Sang Sri Sungkawa enggalih Kelurahan Petruk kantong bolo eling-eling atmajaning Kelurahan Semar Badranaya lamun nawong Sungkawa kekuwataning sundul wonten ing kayiwangan kocap ingkang cumara saking Dirgantara nenggih Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali ya Begawan Salantara mrepeki ungganing Kelurahan Petruk kantong bolo nyemplunga sendang malih warna sedudu kuwi lakone wah ngawur anggere muni ketemu bapakne kok nyemplung sendang malih warna sampeyan mau dikandhani karo sutradarane ora woi lata lali ya wah ya ngono kuwi jenenge pakulinan kok njur Bambang Pangluaran dudune niku beda kowe ngopo kok sedih neng alas lha niku bingung apa bingung mergane didhawuhi Sinuwun Ndrawati supaya golek wayu katentreman lha niku nak dijangka patine karo para Kurawa Sinuwun Ndrawati gawe karti sameka muja Petel dadi kula ning kula Petruk sing dadian saka Petel digawa teng Astina ning kula ken golek ijol ya kuwi wayu katentreman terus lara golek nendi coba lha niku ya ming sago waton sago tok mergo selak kepengin nyawa kula niku slamet lha terus ming waton nyaguhi ning jane ora ngerti teng pundi dununge Petruk nun aja wedi kangelan saka kene kowe tak getak aja pati-pati tiba yen ora tiba kayiwangan ngundaran Dirbawana kabeh niatmu kuwi aturna marang Sang Asih Prana lha niku golek wayu ora golek wong wedok kok dadi sampean muni
Engko nek takoni si Asih omong apa anane? Asih sapa? Asih Prana. Asih Prana ki sapa? Lanang apa wedok? Sang Hyang Bathara Wenang. Kuwi asmane liyane Asih Prana. Wah ya lagi saniki kok ora ngerti. Aku mboten ngerti dadi ya nyuwun ngapura. Wis tata-tata getak kamprung kono tiba kayiwangan. Nggih. Ora tibake liyane lho. Ora. Kudu kayangan. Ya aja kuwatir mono kawan.